Edisi Litonga Fans Club S yen ta rasakno dadi wong pangangguran ora esuk ora sore dadi omongan etok-etok ing lamar gawe dadi kasir tekan nggone jebul dikon dadi sopir yen tak pikir timbang dadi pengangguran wis becik dadi sopir pembangunan aku mulai kanthi rasa ayem tentrem ditampa besok hidup nyambut gawe jam 7 esuk aku wis nongkrong nang kantor Pak Mandur ngajak aku ndang mobile ati mengkeret sauntara rasa mrinding jebule sing tak adepi mesin giling mesin giling kae lho sing dinggo ngratake dalan kae ya awak yang ngajak rek tak kira dadi supir direktur ngono tak ngerti ya dikon dadi supir mesin giling ya wis ben lah cuma dadi pengangguran lumayan. Edisi Litonga Fans Club MGS Collection. Yen tak pikir timbang jadi pengangguran wis becik dadi sopir pembangunan aku mulai kanthi rasa ayem tentrem ditampa besok hidup nyambut gawe jam 7 esuk aku wis nongkrong nang kantor Pak Mandur ngajak aku ndang mobile ati mengkeret sauntara rasa mrinding jebule sing tak adepi mesin giling yo wis ben lah dadi supir mesin giling Omedi